terang aku tidak mencintaimu, Sino. Terimalah cintaku sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya, Sino. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Hei. Masukku lah piye to? Kelek mau kendangnya aku joget. Iki banyulan lama sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kene ya malu saya. Kok tetekke. Niken Salindri. Iya. Heeh, lek nyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kakek. Iso kakek lah. Koyo lek om kalau bahasa lek mbah iku bahasa Ini Mas apa? Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, heeh, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Den, tahu ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas. Ora dikek undangan. Mosok ngene. Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Mosok. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Kijangku sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndadake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Iki mau itu. Undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa ya? Badar alam. Lah, aja bernostalgia katake rumangsaku. Heeh. Jenenge iki nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, aku digoreng ganteni ya. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D ini wae ingkang Terus saniki sik terima tamu. Terima tamu. Disuruh kesini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Masa apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Bayu. Masa apa ta? Bayo, masa guru tenan aku tren sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Wis kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo ora rasa dadak ngidek ngopo e? Mandek ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Tikake urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikewencet lho masyaallah. Didoakan kagem Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film? Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampeyan tahu ngerti film? Wong enek. Artis sing ngomong kok iso malah bahas entat. Lara mudun. Entat ya sing entoti aku meneng ah. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aku isin. Aja ngomong entat. Aku sing Ini mau masuk bolak-balik. Malah diomong ngene
kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeten. Ora. Ora. Enek 2 minggu anggitmu. Masa to? Aku mau nek rumah sakit aku. Gek kena kok bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi nang ya batangku. Kamu gek pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Gek katut yo. Kowe gek nyecek-nyecek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Pak malah. Ngono gilani to kok lek enek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu kebelet to. Wes. Panggah bahas entut. Wah, jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah yo. Saya ngerti, Nyapa? Pati Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak De Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. Biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no nganggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak De. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh. Pak Nggih, De. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Ndakne. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus dilatih gue sama Pak De gitu. Terus gue telepon, "Pak De, lu di mana?" Berarti pakai lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. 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 Kalau terlonta-lonta. Terlonte-lonte. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken. Terus gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak De. Oh iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Ya, gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak De, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya njajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok rene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. Pacarku Rabi Rabi terus oleh kancamu. Oleh kancamu meneh wis bar. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi becek. Terus ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no. Ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Iki anak. kira-kira aku becek pira? Alah 75. 75 ae muncul. Pantes kuwi. Walah kepantes mantane kok dadake. Terus wi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi dadi kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Dengarkan aku, wahai sayangku. Waduh. Dengarkanlah
dhek ndelok dhek ndelok. Apa ndelok ya? Karo omong ngono karo. Tawon. Kok iso tawon? Dintop ora? Oh iso Oh, engko ndelok gondongan ning kene piye? Dintop kok gondongan, dintop ya aboh. Hanya kamu. Omong ana bocah. Kamu tega, Mas. Karo ndoprok. Lara atiku. Kaget ta. Sedangkan aku masih bersamamu. Kamu menikah dengan yang lain, Mas. Yo. Kaulah yang terakhir bagiku. Engkaulah hidup dan matiku. Jiwa dan ragaku untukmu. Aku sangat menyayangimu. Izinkan aku kumpenku ra penak memelukmu. Aku takut kehilanganmu. Tak bisa hidupku tanpamu. Karena kaulah terang dalam gelap. Jika itu keputusanmu, Mas, aku akan Serotok genah sithik. Suaramu kok nglorok-nglorok. Kaya kena pitik aratan. Kok wiritan bocah iki. Bocah iki wiritan. Lho. sakitnya di sini, Mas, Nanti kan. di dalam hatiku. Waktu sumpah iki mati lah iki. Iki lagu kematian iki. Ora apa. Wes. Aing satu contoh kesedihan. contoh. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan. Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar Menghayati biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya. Hah? Aku ning kene bayaran pira teko angin. Ning kene iki lek mek krus won, Jepang itu mata uangnya Yo. won. Kakak, aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lah. Loh, ya ora. Iya. Saya cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektornya bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis sidang geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis tak kok bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi kesedihan sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Kowe cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De, kon ngajari Pak De.
Yo sampean medun tak tutne komburi kok. Alon-alon alon. Ayo Pak De. Coba. Ngejar-ngejar Niken sing wah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken ini gak gelem. iya wis ngono ae wis jajal. Lah aku usiren kan. Oh, Ngono lho. usiren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir kan. Kamu menjadi apa artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilingane Mas. Pak De sing menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku nih, Ken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku dijambal. Kowe jangkar. Oh iya kan? Ya Mas apa yang apa? Apa mana? Lewu. Mana iki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken iku ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang punya sih lo. Mari Badar saiki silo iki. Jenenge Susilo Badar. Tuh bablek arek iki. Gak daplek gak Niken Saliti yo. Terimalah, aku gak bisa hidup tanpamu, sayang. Aku sudah dimiliki olehnya. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu, Niken. Mau ya, sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya sih lo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rinio, hei. Rinio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa, Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki to Ibu iki. Njaluk paling bagus. Iki lho. Simpak otomatis. Kantong ajaib kok simpak otomatis. Di aku antene sapa? Oh iya. Apik aja. Dan iki mau langsung asline akhirnya mayangkara tenan iki ya iki. Dan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut. Apa iso? iso pop rock. Enek rocke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjakku kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kliya ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Wah iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa memang tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Diah, ayo. Mbak. Mbak Nanda. kok isa? Wah, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene ayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Iya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari.
Niken Sarasati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgang ya, langgang ya. Sore-sore padang bulan ayo konco padha Rinangga sanggeng panghormatan agung risang bobo ingkang sampun samoten kalih sawit kowe diri memuji marang kursane Gusti ingkang Maha Agung. Kanthi jemudling kukusing duka kang kumulun. Pambar-ambarane antariksa. Risang bobo ingkang sampun samoten kalih sawit kowe diri memuji marang kursane Gusti ingkang Maha Agung. Sik. Anu ngombene niki kan ngombe mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek glon-gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa. Sini Den. Iya, ngombe sik iya. Dan masalah
totalitas dari Mayang. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iya coba bayi. Pak Sus, tasik enten malih bener iki. Kok telas niki. Yo Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompoken Mas. Ya, wis minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Gawe sing sepabulan nanda busana dira sutra manca warna ongke langen bekesana ongke ane mayang karang. Ya, jan nyenengke ya, jan nyenengke tenan. Mayang kara campur sari. Jebedekan sing kiwa apa sing tengen? Lho kowe piye to lek munduting iki lek munduting kaya sing permono sithik penting kiwa apa tengen duting tengah. Ya. Ya kan yang sopan itu menunduk. Oh ya, tamu menunduk, emang menunduk toh? Bukan mendongak gini, minta gini, Mbak Miken minta uang. Oh gak ngono. Mama Wiwin minta uang. Gak ngono maksudnya, jenengan kan tak dangu. Mic-nya yang kanan apa yang kiri, terus jenengan ngene ngono terus ben kok langsung jujuk ngono lho maksudku ki. Engko lek sampai mic-e ngegron. Maaf ya. Storing. Apa ya anu masane kok iki mau Mbak sapa kuwi Mbak Putri Mbak Anip sudah menyanyikan 2 tembang lagu. Saman ya 2 tembang lagu. Kita seprapat. Ya 2 to ya iso seprapat ya enek to wong nyanyi kok seprapat iki lho. Sak baskom. Rumangsaku kok Kita kan kembar to ini. Kembar apa? Kembar apa? Kaya jambe siniji. Sinigar. Jambe sinigar. Asli kita iki kembar berdua. Kembar kemayangan. Kembar. Kok Ini iso? Mbak Nandasari. Aku ki sakjane dudu Hani Kusuma. Sopo jenenge? Iki Nandasari, aku ki sakjane ya Nandasaru. Jadi ini yang sari, aku saru. Kok iso nanda saru lho. Saru ki barang sing ora patek prayoga lho anuhan. Iki mau minangkane pamundhutane Bapak Susilo. Ana lagune ki mau bakang simak ala simak ala simak. Biasanya Mbak Niken ya Mbak Niken. Spesialisnya Mbak Niken ini. Oh, sapa? Biasanya sapa kan? Iki. Oh, Ani. Mangki wis muni ngene bokong semu to cuma nyanyakne. Aja mau nyanyane kuwi ya aku. Aku pengen nyanyine bokong semu kok badane iki aku ora kono kuwi to Niken lek muni aku apa to ngomong. Kowe lek muni rokne ya luwes men karo mangsa kowe. Heeh. Bakang simak. Ya, bisa basa. Sepira. Dah. Diral sik ya. Oke. Jangan tinggi-tinggi kakak ngono lho. Semok kalah lah semok. Bokong semok. Bokong sapa semok? Apa kopi? Sanggul yo nganggo coco. Bokong semok bokong semok. Rambut digelong digelong mereh. Sopo pyaen keluarga pasti ngomong melongo. Kosek to. Urung wayahe lingguh kok susu. Thank you very much. Mr. Bule. Mr. Bule, we are singing. Good night with. Can you sing a song and dancing with me? Iso singing. Can you maringi duit? Ya. Mr. Kok Bule, iso? Kok iso can you I maringi? want your money. Maringi duit. Meni. I want Kowe your tak tuapok. duit ki lho Mas. Lha yo wi meni. Want duit eh. Budite. Apa wi
apa kuwi jenenge? Can you Excuse come- me. Excuse me, can you come here? With Wait. oh no problem, no problem. No problem ya apa? Tidak masalah, Oh, tidak apa-apa, tidak tidak masalah. apa-apa Oh, maksudnya. Aku rapopo piye? I know what. I don't know what. Aku rapopo. Sorry, my bokong is My Tepos. yeah, my not semok toh. Not not semok. semok. Not semok. Ah, ah. And I hope we can We can apa? menghibur ya apa tuh Mbak? Happy Happy with you and everywhere. everywhere. Iso every time, tupperware. everywhere. Everywhere. Oh, ya. Can you speak in English? Aku ndak understand belas kok. Not understand. Ndak understand belas. Sama sekali. Belas Oh aku my God. rohku mek liyane anu apa kuwi jenenge? What? Yes karo nu ra iso aku. But you can speaking in English, right? Yes, I can. What's your name? My name is Nandasari. Nandasari. Oh, my name And you, and you? My name is Honey. Honey. And you, and you? Anu, aku apa ta basa apa ta? His name is Teguh. Yes, So your Teguh. name is Teguh, right? Ah, In your BPKB. BPKB. Nyapa iso Hei, coba kok tekan BPKB iya, Cok. Ya, Kowe ora Thank you very much. Thank you very much. Iya, Nah. satu tembang lagu sudah Arigato menuruti. gozaimasu. Ya arigato gozaimasu, ya benar. Hai. Hai, Dek, apa Hai. ini? Hai iki ngene. Hai ki kalau di bahasa Jepang artinya ya hai. Oh alah, ngerti ku ngono he. Namanya saya Iya. kayak gitu. Iya, iya, iya. Lah sing ikeh apa? Wong kowe iki kulinan delok film anu. Wis aja kaya ngono. Ayo iki. Lek mung guyu lah. Banter dhewe. Excuse me, can you sing Indonesian song? Indonesian song, oh no. Maybe English song? Oh no. no. Lagune biasanya wong Inggris didik kempotan ya. Apa? Mbok lagune pokoke kono terkenalnya didik kempot. Kayak didik kempot ngero. Itu lagu yang itu loh, yang kapal-kapalan pecah itu. Apa? Titanic. Kapal pecah empek-empek. Coba kamu nyanyi Titanic pasti bisa. Not nanu Titanic. Biasanya anu when in the sky there is the star. Oke. Mas tabui, Mas. Ora. Ya. Pancene kukut Wes. sama ning Romangsaku. Nah, bila. Aku malah wedi dhewe. Iki lagu apa ya? Lake iki lagu Inggris tabu jaranan. Very much. Sudah Ya. dua lagu kan tadi? Kasetnya orang nek diputer engko ruwet pitane nek diputer. Lagu apa to ki, Mo? Lagu apa to judule ki, Mo? My heart will go on. My heart will go on. Walah, aku jendak mudeng blas ta. Aku ora belajar bahasa Inggris tobat tenan iki musuh Mayangkara iki tenan aku pisan. Luar biasa. Terima kasih. Dua tembang lagu sudah diaturkan Nandasari dan Diajeng Hani Kusuma. Kembali lagi untuk hoster kita pada malam hari ini tentunya masih bersama Mayangkara. Oke. Ada Niken Salindri. Cahayu. Cahayu Niken. Nah, sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Luar biasa matur sembah nyuwun. Mantan ambek Mas Mantan Lah ambil sing jelabut-jelabut. lagu apa? Mas Mantan Mbak Mantan endi ya? Mas anu apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa?
Nakamura Daisuke, mau minta lagu apa Om? Om Nakamura Sojenya. Nakamura yang gon pijet loh. Wes nggen pijet lho. Heeh, Nakamura. Atau Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Hah? Liwo the Talk. Apa serampan? Flee of the Talk. Sabar. Oh iya. Sayang ngapunten saestu yen tering saged nuruti apa karamu ari sesane ana dikaliyane ada bayane kok Mbak Manten iki mau nyuwun lagune Sabar. sayang Wis to. Kok panggah. enak toh. Kok panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Ya. Terlanjur cinta mati di kalian kesayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrak. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontrak. Jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes. Loh. Masukku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki yo. Lah kan wes, sabar wes dipinangkani kawin kontrak dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan. Selindutan ya. Aku emah, aku rasuti. Kulino ning kontrakan. Ora. Ya, sabar minangkani dulu baru Kita minangkani sabar, sabar. dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan salindrio. Ya. Kaya enek mayang karai karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Walah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Ya Mas. Iki pantes ora, Pak? Pantes, Pak Sus. Yo blas. Blas, daripada blas. Sian, Pak Sus iki ndak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Pantes. Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apa mu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Jadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya. Ya apa Pak De? Aku sing iya putri raja dan kudanya. Minangkani pamundhutane selindutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak, gremat-gremet watone slamet. Tadi permintaan kawin kontrak. Iya, kawin kontrak diselenger pisan. Heeh, iki karena wektune wis mepet. Hani ada Mbak Hani ada Mbak Nanda. Arepe muni sapa neh kowe? Hani Arohani. Akhirnya arepe muni liyane. Yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo wi? sing rancak ae. Ya bojomu telu lho. Ya, heeh. Lah aja. Aku gak termasuk aku. Aku mau mek telu ngene iki. Ya aku mau. Garek kowe nan piye? Ora sudi. Iya.
Anas bojo tukang son. Renek yo kuwi ya, renek Mbak liyane. Intan apa ya anu ya? Nikah kok. Iki di streaming kekele sampe wenku malah tak. Iya. Iya. Heeh. LU Lu, WE. W, Lu sama nih sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang-barang dicepake kok. Mes sing raine apa mo? apa? Sendoke muluk aku akhire mangan mo. Sendoke mbok jarene ibumu sik disai mrene ngono ya peh gek sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk beyuh kono Iya, dicamuk, capare murat marit. Heeh diajeng Niken Salindri. Jeneng kowe nek diajenge. Aku ki ngene menghormati ke diajengi ning Blitar ngono lho, diajeng Diajeng sapa kuwi? Febia. Dek, ajeng Febria kuwi ngono. Iki gremat-gremet watone slamet ya ta. Grayah-grayah watone teko awake dhewe, heeh. Ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri. Apa mau iki mau dhewe ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone Nganti jam 4 esuk sing arep nabuhi sapa? Lah yo Mas pedesaan. Oh iya, menghormati dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh kari dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohangrangin katon jumlegring kaya maesa. Neng glong. Mijilipun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Ipan. Ayo Pan. Ipan. Ipan siji. Asoy. Iki piye? Oh. Oh, Nun sewu dumateng para pamirsa. Niki mantene kenek penyakit anu. Wah, lah wong hop. Manten kok ditemokne. Manten yo fisik. Wong manten iso ditabuhi kebo giro iso. Duh, manten iki fisik. Lek nyandra piye? Rumangsaku Lagi kok. fisik. Mantene cek persiapan iki mau ngombe obat. Heeh. Wah, lek Obat dadi pilek. manten iki bae ngene iki ya. Ya, awake sementara undur diri dulu ya Niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko diketok sirahmu dikek ning mobil gitu dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, Dan terima Mbak Di- kasih Kanggo Pade. Pade Badar, mboten Ya. krana Pade nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, iki arepe nempur ae bingung. Heeh, makasih Mbak Dinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya heeh Anu, dadi Susu. boneka sing ning mobil. Suwi oleh ya. Nggih. Nuwun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madya Wasana anggen insyaallah asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madya Wasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa Trapsila Subasita ingkang kirang regani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti Gusti Kumbanapsikum bitak Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang alartis saking Mayangkara Campur Sari. Main tebak-tebakan
iso jelas. Liane. Sing giyayang Mas. Mah iki. Heeh wis kuwi ae. Yo. Halo. Niki pun bubar niki, Pak. Nggih, Pak. Nggih niki lho rencang-rencang niki lho tasik suwi niki rembukan. Nggih. Nggih, bar niki, Pak. Oh